lan sinebut ing riwayat Syekh Abdul Qadir Jailani duk lagi rarai ing dangu aku guru ngaji Quran malah dados habis Syekh Abdul Qadir Jailani datang kening superan gugur kitab fikih maring ulama abil wafa wasanipun ungkel kang derbetanaya ungkel puli kang kasiwi deni seawas natom sawane mali guru neng se Abu Said Mubarak putra ningali kang bangsa mahjumi linung lan Syekh Muhyiddin biasa ing sagungi hadis Nabi kang sineni saking sagungi ulama sing aku goli wasnane kalawan saking Muhammad anak Hasan Bakilan lawan bali saking Abu Golaim dengeh kang lawan saking Abul Qasim kangga putra Deni Ahmad Kuryu iku bangsa neni wasing liane ika lan ngaji ilmu adab serta sorop niwah nahu arut lan kitab kopiyah ilmu mantek lan mani badik lawan ilmu lugoh kana deni wastane guru neki Zakaria Yahya putra ningali kang bangsa Tabriji linung lan bali lumebet sahabat mari Hujatul Arifin Abul Khair Ahmad kang wasda putra ning muslim bangsane dia kunika ngaran Syekh Qadir kangalap ilmu toriko singriku lawan ilmu tatat rama kalawan Syekh Abdul Qadir Jailani alap hirkoh kunika saking astane gurune ingkang Imam Qadi Abu Said Mubarak Mahjumi lan Syekh Abdul Qadir Jailan Imam Saidku menangi jamaning para ulia ingkang aliu kabeh niwakang mawi margaromat kang sami maripat sadaya dinoronan sampun dan anak ingkang kalintang mangkana Syekh Abdul Qadir nanggung ing saking sasamaning rewange ngaji kabeh masagungi ulama kang sami kinoronan sadaya pansami kantun banguningan eka
kang guru sarungan Imam Rafi'i wastane muni kami nangga sirahing sake ulama Imam Rafi'i sampun mantuki karomat maka wali-wali kang lungu ing prajabagan sadaya pada bicara kabeh biwakang para ulama angulari kang peryoga minangka gagendenipun guna besampun para tisto tanana ingkang peryogi minangka anggetenana Imam Rafi'i lumuhe wong se Abdul Qadir Jailani ninangung isa sama ning para aulia agung kang lungguh ing praja Abdul Qadir Jailan muskinun anggentenana ing salumuhe gurune anglingihe ing madrasah maka sagung ing sudagar kang sugi-sugi samya asung atta minangka Berbeyanya bajiki madrasah agung kinarya pamurkane ing wong ake wakamus dari sampurna wong ngaji kagak ing madrasah sampun gemuruh wong ngaji Quran berkah Abdul Qadir amurung ing wong sepenaja ing waktu punika nenggaya tu nabi mininca pancatus kali dasawarsa langkungipun maka kang umuring Abdul Qadir Jailan nalika lungu ing Baghdad kaning dados digenten Imam Rafi'i kang lina Syekh Abdul Qadir Jailan masa iku ingkang umur 50 tayan sabta warsa akato kang unjungi kadekade madrasah ulama lan para solih serta dari panazaran agung ingkang karamat akeh para wali anjum ing Syekh Abdul Qadir Jailan kalawan Syekh Abdul Qadir angarap bahasa Imam Bali wastane kang siwakeun dening Allah wonten dening kang karoban ing Syekh Abdul Qadir masyhur tanpa ngan yen jinan daka lawan dateng kongang malih jaritane dewakeun semuin karomate pan sampun
kalau kingrat kesemping daura praja ing dalam kitab kasebut datang kena kurang lawan lau yang mandangi lewi becik ing aulia kang tidak dasapate lan muga-muga nyapakanan kalawan lebiraning Allah kang malur ingkang amur baing alam hikayat ingkang karim ngucap sawiji ulama Imam Abdullah Wastani kaudening Sulaiman Hasimi ingkang bangsa nata ingsun angrumu saking using Fatimah kang ibu se Abdul Qadir nalika dohirkan putra maka bati Huse anak ing sawiji masa anak izun tan arsa nasab ing susunisun araing tangan Ramadan angin kanan kang ningali ingkang linguran Ramadan maka ujare wong akeh sagungi wong desa jaelan kaprahe tingkah kita puasa papan burung anu tangaling sasangka Fatimah Abus Anis Baringkau mesadaya yen patut lang sirah kabeh mangko isun karya tanda sadina iki ora sanusu anak isun Muhyiddin karena apa nyana nisulina iki tangaling ulan Ramadan apa nisun takbir bae dening si anak manira sasampuning akuasa kau sadaya amus kaula anut kae wala sahadu kaum jaelan sawitan bisa daya ing semuhidin tingkah sasampunira bangkara ke wong liya desa banding ing jaelan tutur yen dina iki puasa dening samia ningali kangaling ulang Ramadan angin wong jalan kabeh kapetengan ing sasangka ikut tanda karmase Abdul Qadir waruh ing kangaling bulan Ramadan Parandeni masih alikur masih kudang sesepan kan kenawangan tingali wonten dening ing nalika se Abdul Qadir Jailan nalika bobot kang ibu kang umur sawidak warsa